Paket kuwi sing jenenge Sponsrot. Ya mesti no. Paket apa ya kok gede men? Ayo paketnya dibuka. Dijoget dhisik tanggane ben melek. Kayak biar kan paket ala aku lo ranggumun. Iya. Ah, TV spek layar tancap. 1, 2, 3. Huri, ayo mlebu kardus. Dasar bocah-bocah pekok. Tuku TV malah TV di gua malah dijemput kardus sih. Jadi karemu iki piye? Iki kardus ajaib. Kena ngendelik koruptor. Koruptor ning kono aku rasa delik ning kene kuwi malah diingu. Lah terus TV-mu piye? Aku ora butuh TV, gawe kardus iki aku iso berimajinasi. Ngomong-ngomong, nyapa kowe kok duwe bener kardus iki? Emang enek apa ning jerone? Sembarang kalir enek, sing penting kowe iso berimajinasi. Enek film India, film drakor, dracin, kalau mendaki gunung. Gunung kembar. Saya kok pikir mesti konoan. Kan hobimu ndelok film Jepang. Ayo. Maklek ya cong sini aku kowe tunggu malih roh delok film iki. Ngomong-ngomong, TV-mu timbang rakange oleh tak pek. Heeh, PN. Asik oleh TV. Hati-hati abot, kayak ndelok film Arya Kamandano kono. Sponsrot dangdut koplone awet. Ayo langsung joget. Mantap oleh TV anyar. Kardus kosong kok dangdutan cah pekok. Woi, ini remote. Oh iki. Pak tumbas. Aku ya arep Patrick. Cah pekok. Aku Aku dhisik, ae lah, aku dhisik. aku sing bayari. Cah kucluk ning kardus tuku tahu bulat. Tulu kono rombonge tahu bulat goleng piye iki? Ayo Patrick ditek nih mesane bakule. Heeh, mesakne bakule ketesuk rong payu malah goleng. Ayo ditek nih bareng-bareng. 1, 2. Waduh, piye iki? Suara apa kuwi? Mangkleki kowe malah ngentut. Maaf, koken mangan telo. Ayo, bakul lintang ditulungi, manuke kecepit rombong. Ya ampun, goro-goro aku manuke bakal tahu bulat kecepet rombong. Lah, ndi? Kok ora enek bakal tahu bulat? Kuwi mang mau nglamunanku. Ayo melu ning kene enek penyanyi dangdut ayu. Diasmu cepot kuwi, apa enek penyanyi dangdut di jero Wong kardus? waras tok sing iso. Wong koclok kuwi. Alah, timbang melu koclok mulai ngopi rokokan. Mosok penyanyi dangdut bisa mlebu jero kardus. Dasar bocah-bocah. Apa kuwi? Enek perang. Oh, kok enek kaya suara bom meledos? Kuwi mang suara entute Patrick sing diopo. Ora mungkin suarane entut kok kaya bom. Silitku nggih kenal pot racing. Kabeh kuwi mergo imajinasi. Roma satemu aku ora duwe imajinasi ngono ya. Engko bakal tak tokne kabeh imajinasiku. Aku bakal dadi presiden sing ora omot-omot. Ya wis, yen ngono aku karo Sponsrot tak kampanye sik. Kok aku ngono ya iso. Aku yo duwe kardus ge imajinasi. Iki nyapo tumpeng kok ning kene. Mata nih, wis 3 jam mangare enek reaksine. Ya ampun, kita enek kuntilanak tenanan. Mbak Kunti, iki kardusnya tak balik nih, sepurone. Dapet, aku dihapusi. Ya ampun, kardus baru. Patrick, nanti kuntilanake. Renek. Halusi sego. Lah, ora mungkin. Kowe luwe dadi halusinasi. Aku yakin kuwi mang suara kuntilanak asli. Palsu. Alah, aku tak mlebu. Yang kowe pengen roh wujud kuntilanak asli, kowe kudu iso berimaji sego. Alah, tak ngasu, aku ora percaya. Dudu ono carane. Baiklah, kita akan menyeluk kuntilanak untuk teko. Ina. Mata nih kita aku dihampusi. Tipe era nyapa-nyapa ngapusi kowe. Mending aku mulai karo ngopi delok sinetron Indosiar beranak dalam kubur. Jarene mlebu kardus iso mewujudkan impian. Aku pengen jadi pembalap, tapi kira dadi. Tapi aku kok sih penasaran. Jajal tak anteni sampai cah lorongku minggat. Ayo mulai. Ayo. Sesuk sekolah bentang esuk terus oleh MPG. Ya wis ayo, sadurunge turu aja lali nguyuh sik. Aku malah ngising.
Aha, ketok hemat. Aku harus segera mlebu. Aku pengen jadi pembalap susu formula. Ketok aku berhasil. Aku tadi pembalap profesional. Kabeh minggir, awas tak tabrak kowe. Oh, pergi ki banting piring. Ketok enak finish, aku bakal jadi juara.